Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati ajma'in. Ila hadratin Nabil Mustafa sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami'ali wa ashabihi thumma ila jamil awliya wal ulama wa syuhada wa siddiqin wa salihin thumma ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina man fawqahum wa ila masyayikhina wa masyayikhihim man fawqahum thumma ila amwatil muslimin wal muslimat min masyarikil ardi ila magharibiha khususan ila hadratil muallif al-imam Hujatul Islam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa ada alaina min barakatihi wa asrarihi wa ulumihi wa anwarihi wa nafahatihi wa ila hadratil walid asy-syaikh al-hajj Warjawawi ghafarallahu lahul ghaffar wa rahimahu rahmatal abrar wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'watihi fid darain amin. Sya'unillah lahumul Fatihah. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi wa bida'awatihi fid darain amin. Al-wazifatul khamisah utawi tugas kang nomor 5 sangka pira-pira tugase muta'allim talibul ilmi. Allah yada'a iku yen ta ora tinggal sapa talibul ilmi, ora tinggal fanan ing suwijining fan minal ulumil mahmudati saking pira-pira ilmu kang pinuji, walana onan ora tinggal ing suwijining werna min anwa'ihi saking pira-pira napa wernane ilmu ini. Berarti harus all round mempelajari semua ilmu yang mahmud, tentunya ilmu yang pinuji. Ini untuk orang yang memang betul-betul memposisikan diri sebagai thalibul ilmi, sebagai muta'alim. Kalau untuk orang awam dipun sebutakan mereka hanya yang wajib hanya mempelajari apa yang mau mereka amalkan. Pamane balik wajib apa balik sembahyang ya segera belajar sembahyang, atau sebelum balik wis kudu mempelajari sembahyang lan syarat rukuni sembahyang. Terus mari ngono kok ketoke badhe sugih, piyambake wajib ngetokno zakat, baru belajar zakat atau belajar haji. Kok ngadepi poso wajib belajar ilmune poso. Itu untuk orang awam. Tapi kalau untuk orang yang memang memposisikan diri sebagai thalibul ilmi, sebagai santri, ya harus mempelajari semuanya ilmu yang baik, ilmu yang pinuji. Nah, ilmu kan kathah kalau ditingali syaratnya seorang mujtahid kan teng kitab usul fikihnya mboten salah menguasai 12 disiplin ilmu. Nggih, mulai ilmu alat, nahwu, sorof, ilmu bayan, ilmu bade, ilmu balaghah. Belum Quran dan hadis yang tentu itu yang paling pokok. Sak kutub napa sak rijalul hadis. Beberapa fan ilmu yang tentu 12 ilmu itu aja sekarang di pondok sudah nggak lengkap nih, sudah nggak
Bagaimana mau jadi mujtahid wong pelajarin mau nonton sing gak diajar nonton pondok. Ini kan kata niku 12 disiplin ilmu yang disebutkan dan ini usul fikih. Syaratnya seorang mujtahid harus menguasai 12 disiplin ilmu ini. Wayan duro lan ningali sapa talib fihi ing dalem nadharon kelawan ningali temen ya toli bihi ya toli ningali sapa si talib bihi kelawan nadhar niki ala maksidihi ing atase tujuane talib wa ghayati lan tegese tujuane talib. Tuma in sa'adahu nuli lamun nulungi ing talib apa al umur la umure nulungi ana umure dawa lan nggih cerdas. Talaba mengkono pres apa talib at-tabahura ing nyegara fihi ing dalem fan ilmu wau. Dadi iso temenan kudu temenan oleh iso tabahur nyegoro sampai detailnya ilmu harus dipelajari diketahui. Wa ilala namun ora jadi umure gak nututi utawa masih umure jauh tapi goblok gak cerdas. Bagaimana mau menguasai semuanya ilmu yang sampai detail-detailnya. Istaghola maka ketungkul sapa si talib bil ahami kelawan kang luwih penting minhu sangka fan wastaufahu lan amri nuhoni sapa talibul ilmi hu ing fan iki sing aham niku sing aham minal fan wa tatarrafa lan ngalap saiti sangka taraf pinggir ini ngalap saiti sapa talibul ilmi minal baqiyah sangka sekali. Dadi fan apa yang di situ yang penting diambil pamane fikih nggih babul napa babul ibadah babul muamalah yang penting itu pelajari sehingga piyambake di dalam mengarungi hidup dengan fikih yang benar. Untuk yang lain-lainnya yang buatan kepergok sehari-hari ya cukup diambil sedikit sebagai pengetahuan. Kalau dia sekedar belajar. Bila macam niat talibul ilmi temenan, niat ngaji temenan nggih. Kuasai penuh. Nggih. Apalagi lek pancen umure bantu, umure nututi lan yo cerdas. Nggih. Lek gak cerdas yo piye lho. Wong pancen Allah bagi-bagi cerdas nih. Kaya bagi sugih ngoten lho. Ana sing bagiane sugih niku sak mergawene hasil tok. Pas bagian gak sugih mergawe apa gak hasil. Semono kok cerdas. Ternyata Allah itu iso gawe macam-macam kecerdasan. Kalau biyen gak pati ngandel ana wong niku hafal sekian ratus nomor telepon. So iya ta. Memang iya baca hafal ratusan nomor telepon. Kalau niki lo nomor lo dhewe hafal yang biasane iki. Nomor di HP ini mboten hafal kula. Piro nomorku sing sitoke. Namun istilah awas tok sing hafal. Sehingga dipun terangaken kados Imam Abu Hanifah niku saking cerdase niku menawi buka mushaf ini buka kertas lembaran ini kudu cepet seret ngoten. Golek separuh ketok sapa sing ketok nih. Kena kocar kaciran nih pemahamane. Dadi kudu cepet. Saking cerdase. Rahmatullah alaih. Betul atau lagi Mbah Fadul Senori ini misalnya Mbah Sawawi Mbah Fadul niku ngapalaken alfiah namung saulan apa pirang dina ngoten.
ngapalaken Quran itu setengah tahun. Betul Quran tok, Quran kalau kudu Juman sekaligus. Setengah tahun itu khatam. Itu dalam keadaan sakit. Dalam keadaan susah lagi, mergo ibu itu Pak Sedo bisa. Nah, sing liyane lho ngapalno 10 bait sak lungguhan cak angele. Sesuk nambah 10 bait sing wingi lali. Wis ngapalno ngoyo-ngoyo apal via setor nang gurune setor entek wis uga diboro cak. Ini. Jadi menawi memang umurin nututi ya harus tabahur sampai detail betul oleh menguasai ilmu. Oleh umpamane enggak yo sing penting-penting ae sing kudu difahami. Keri-keri ini ya dicukup sing sacukupe. Fa inal uluma maqasatune pira-pira ilmu muta'awinatun iku tulung tinulung. Jadi saling terkait ilmu itu. Wa ba'duha utai setengah ulum murtabitun iku kecancang yang terikat bibatin kelas setengah kang meneh. Wa yastafidulan ngalap faedah sapa talib minhu sangka fan wau fil halin dalam sanalika al infikaka ing kapecat min adawati dalikal ilmi sangka musuhi mengkono-mengkono ilmu bisa babi jahlihi sebab bodone si talib. Yani ketika dia nggak bisa menguasai, kamu harus memahami, ojo musuhi. Soalnya kadang-kadang wong niku nek iso malah dimusuhi. Wong sing pengetahuane namung pengetahuan umum tok. Iku ndelok pelajaran arep pondok ini opo ra iku. Dianggap gak penting betul. Dimusuhi. Bahkan sesama pelajar. Ya kadang nek mboten menggeluti fan itu nggih musuhi nggih. Kula nate teng ngene lembaga Libya di Jakarta niku perguruan tinggi sing gaweane atas agama Saudi. Nggih kula jagongan kali setunggal lari. Biyen wis enom ya. Mahasiswa di sana. Ya saya ngomong kalau di pondok-pondok salaf itu sebenarnya kalau bahannya sih sangat cukup. Mereka hafal alfiyah. Tapi karena tidak terbiasa dengan bahasa Arab sehari-hari, nggih gak bisa omong bahasa Arab, gak bisa omong bahasa Arab, tapi maca kitab pinter-pinter anak santri itu. Niku kalau dimentai kali lari mahasiswa ini, buat apa menghafalkan alfiyah? Kan lebih baik menghafalkan Al-Quran. Wah pegel kula. Paling hari ke alfiyah kapal Quran juga kapal bisa. Jadi mereka mau musuh gitu karena karena nggak mau mempelajarinya. Juga sama sebaliknya kadang-kadang sing santri sing utun ngoten niku ndelok pelajaran yang di luar pesantren, pelajaran umum lah. Gudenge pol kaya musuh ngoten. Tapi bareng wis ngerti tiba yo ono faedah itu bae. Niku sing dipun dawaken an-nasu a'da umma jahilu. Manusia itu musuh kepada yang tidak mengerti. Fa innan nasa maka satune para manusa a'da umma jahilu iku dadi pira-pira musuhe perkara kang bodho sapa nas ing ma. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wa idz lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadza ifkum qadim wa idz lam yahtadu lan nalikane ora oleh pituduh sapa kufar bi kelawan Quran
fasayaquluna maka bakal ngucap sapa kufar hadza utawi iki Quran ifkun iku cerita goroh qadimun kang kuno. Karena mereka nggak ngerti Quran, nggak ada hidayah terhadap Al-Quran, maka mereka mengatakan apa Quran itu? Dongeng lawas Quran, goroh Quran itu. Karena nggak mengerti, karena nggak oleh hidayah. Padahal bagi kami orang-orang Muslim, orang-orang mukmin, Quran itu adalah mutlak segala-galanya. Semuanya kembali kepada Al-Quran. Qala syair, faman yakudha famin murin maridi yajid murran bihil ma'azulala. Waman utai sapa wong yaku iku ana sapa man dza famin iku anduweni cangkem murin kang pait maridin kang loro. Lek wong niku loro cangkeme pait, cangkeme sing loro, wonge loro jadi cangkeme loro, cangkeme melok pait. Yajid mengkono sapa man murron ing pait bi kelawan cangkeme sing pait wau almaa ing banyu azulala kang murni. Banyu sing murni, banyu sing seger, rasane ya pahit. Pancen cangkeme sing pahit. Semono kok wong delok ilmu yang enggak dipelajari, ilmu apa itulah. Dianggap musuh. Ini. Ya karena enggak mengetahui. Fa'ulumu maka utawi pira-pira ilmu ala darajatnya ing atase pira-pira tingkatane ilmu imma salikatun iku ana kalane ngambahake bil abdi ing kawula ilallahi marang nyedhek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku tentu ilmu akhirat, ilmu si mahmud. Aw mu'inatun utawa nulungi apa si ulum wau ala suluki ing atase ngambah. Nulungi mau an kelawan suci ning werna minal i'anati sangka nulungi. Yani pokoknya ya membantu seseorang untuk nopo berjalan menuju mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walah aku tetap kode ulum manazilu utawi pira-pira tingkatan murattabatun kang den runtutaken fil qurbi wal bu'di ing dalam cedeke lan adoy menal maksudi sangka tujuan wal qawamu hale utahe pira-pira wong kang jumenengi biha ing ilmu hafadzatun iku pira-pira wong kang ngreksa ka hufadhir ribatati kaya pira-pira wong kang ngreksa ya wong kang jaga pira-pira penjagaan yani ribaton penjagaan dan perbatasan di pinggir negara biar gak diserang oleh musuh. Wa thuhuri lan pira-pira benteng. Wali kulli wahidin tetap kedua saben wong rutbatun utawi derajat. Walahu ikut tetap kedua wong bihasabi darajati kelawan bilang-bilang derajati wong ajrun utawi ganjaran. Fil akhirati ing dalam akhirati idza qasada nalikane nejo sapa kul wahid bihi kelawan ilmune wajah Allah ing wajah Allah taala. Nggih. Terus ilmu meskipun ilmu akhirat, ilmu fikih, ilmu tasawuf itu juga ada tahapan-tahapan. Nggih, mulai Imam Ghazali mulai bidayatul hidayah terus mundur sampai ihya sampai minhajul abidin. Fikih ngoten Imam Ghazali itu dalam bidang fikih nggih ngarang sing paling cilik al-wasid, sing rada gedhe sing paling tipis al-wajiz, lajeng al-wasid terus al-basid.
Saya kira ini semuanya ilmu begitu, ya, harus melalui tahapan. Pamane kados nahwu mawon sing teng pondok khusus kan mulai jurumiyah, terus imriti, terus alfiyah. Ini. Walaupun jurumiyah niku kata kaul-kaule niku sing teng alfiyah makin dibantah, dimentahi. Tapi kayaknya sulit kalau orang santri gak melewati alfiyah, jurumiyah riye. Jurumiyah imriti itu kan mengulang jurumiyah, imriti cuma berbentuk nadzoman. Terus alfiyah enten sing di tengah-tengah kali mulhatul i'rab. Itu tahapan. Terus mulai kan sekarang lagi usum anu to nggih. Usum belajar pintas nih. Quran yo ono qiraati, ono ikra, ono macam-macam. Ketok ini gue udah cepet mata. Tapi kadang-kadang kalau mikir ala biyen ku teori biyen kuno al-Baghdadi kan wonten fathah a kasra i dhamma u. Sama ki gak ngerti fathah kasra dhamma ya niki. Baba kan ngoten nggih. Gak ngerti fathah ten, gak ngerti kasra ten. Ya memang sekarang lebih cepat, tapi ya, SBY lah jadi. Begitu juga muncul amsilati, baca cepat, membaca kitab. Ini. Nah, wonten malih napa? Sekarang kan muncul baru-baru banyak itu teori-teori nahwu yang cepat. Ya, memang yang paling awal itu dari Bening Jeporo niku amsilati. Sing aran niku alumni Kajen. Wonten alumni sarang nggih ngoten nggih ngarang. Duka napa jenenge? Sering dipanggil-panggil kangge penataran. Teng kampus-kampus akar piyambak. Dengan bangganya piyambake sowan Mbah Mun nggih karepe nggih seorang kiai ini bentilem lah kalau dia itu punya hasil karya yang diterima oleh orang banyak. Ini gue ringkasan nahwu nih. Kan dia kan ngepek yang jurumiyah, ngepek yang imriti, ngepek yang milhah, ngepek yang alfiyah. Tuh kan nih kali bangun. Lalu ngomong bocah ini kabeh tambah goblok. Kau no barokah aja. Kau no barokah aja. Dan memang kenyataannya yang menjadi guru-guru nopo, menjadi guru-guru nahwu cepat niku nggih. Ya guru-guru sing biyen belajar nahwu ya teko jurumiyah imriti ini baru alfiyah. Lha sing hanya murni tamatan apa yang mereka pelajari secara sistem yang baru itu. Nggih repot. Es minimal kah barokah gak padha sing aran biyen karo sing aran saiki. Ada suatu pesantren yang tertarik mencoba. Bukan amsilati, bukan yang sekarang yang baru-baru ini, tapi ningali tenggene karangane orang-orang Mesir yang baru-baru. Fiqhul Wadih, Nahwul Wadih itu kan sistematis econg ngoten niku. Dadi gak nganggo takrib kan. Tiba tambah goblok kabeh murid itu. Akhirnya wis bener buku-buku sekarang memang ditelok lebih sistemik. Tapi barokah gak ono gak koyo kitab-kitab kuno. Ini al-wadhifatu sadisah utawi wadhifah kang nomor 6. Terus kula matur ngeten niki memang realita lho, kenyataane ngoten. Kenyataane ngoten.
Dados pondok salaf ngeten niki memang kelemahannya yang paling menyolok kan tidak bisa bahasa Arab sehari-hari. Apalagi arek pondok yang kiai ini ya akeh sing gak iso bahasa Arab. Tapi ngarang kitab iso, maca kitab alim. Sementara di pondok-pondok yang mengaku stempelnya pondok modern, mereka memang sehari-hari bahasa Arab, walaupun dengan logat Indonesia bahasa Arab. Jadi lek teng Arab iki diguyu karo wong Arab. Ya kaya wong Jawa tapi logate Durung kan guyokno. Yang menarik itu ketika santri-santri kita kuliah teng Timur Tengah, khususnya pun teng Yaman yang paling karena Yaman itu perguruan tingginya itu perguruan tinggi yang dekat dengan dunia pesantren, teng Al-Aqaf University. Jadi cari dosen-dosen ini aku lan delok arek-arek teko Jawa kaya gak paham lah diterangno, kaya gak paham lah diterangno. Jane nggih mboten kaya gak paham, terus gak paham temenan banyak. Mboten kaya. Tapi lek tamrin kok bener ngoten. Lek tamrin kok bener. Karena di Al-Aqaf itu hampir tiap bulan itu ada tamrin. Tiap bulan ada tamrin, enten apa ujian tulisan. Ditelok lho kok bener jawabannya. Diterangno kaya gak paham tapi kok jawabannya bener. Nggih pancen gak koyo ngitare gak paham temenan. Nah mereka bisa jawab kan krono oleh teko Jawa karo oleh sing mau dewi-dewi. Niku lek mboten sing mboten trampile sane niku setengah tahun baru paham keterangane dosen. Mereka ya bahasa Arab fusha tapi memang kupingi gak kulino. Kupingi mboten kulino. Setahun baru wani ngomong bahasa Arab, wani takon teng dosen dan sebagainya, itu biasanya setahun. Sementara yang dari pondok modern biasanya lebih cepat. Ya memang sudah terlatih dari pondoknya masing-masing. Tapi ketika semester, karena semester ini kelas ini ya, sana nggak ada sistem SKS. Kan kelas papat, wayai abot-abotnya pelajaran malah kata sing DU, kata sing rontok mereka. Mengapa? Ya memang karena nggak menguasai fikih. Sementara ini kuliah itu syariah, kuliah fikih. Ya kenyataannya datang forum Batul Masail boten enten peserta Batul Masail saking pondok modern itu nyaris gak ada. Ya teko pondok Lirboyo, Ploso, Sarang, Kencong ini sing ngiseni Batul Masail. Dari pondok-pondok modern tak delok gak ono. Memang nggak ada situ tracingnya. Mungkin terus saling mengklaim iki api, iko gak api. Ya karena itu tadi annasu a'da umma jahilu. Al-wadifatu sadisah alla yakhudu iku yen ta ora manjing sapa si talibul ilmi fi fan dalam sujining fan. Min fununil ilmi saking pira-pira fan ilmu dufatan kelawan napa kelawan sanalika ini terus napa niku wau dipelajari sekaligus bareng blek ngoten. Bal yurahi balik ngreksa sapa si talibul ilm at-tartiba ing tartib ing urut-urut wa yatadi ulan miwiti sapa si talib bil ahami ingkang luwih penting. Fa inal umra maka satune umur idza kana iku nalikane ana apa umur la yatasi'u iku ora amot apa umur li jami'il ulumi kangge sekabeh pira-pira ilmu ghaliban ing dalem kaprayan. Fal hasmu
mongko utawi hazm kukuh yani pikiran kang tajem iku an yakhudha piye napa maknane pikiran kang tajem yani kukuh iku ayakhudha yen to ngalap sapa talib mingkuli sain saking saben-saben suci-wici ahsanahu ing luweh bagus-bagus syai wayak tafi lan ngalap cukup sapa talibul ilmi menunggu sangka syai waya sri kurang ngenggoake sapa talibul ilmi jimama kuwatihi ing kumpule kekuatane talibul ilm fil maisuri ing dalam perkara kang den gampangno ing dalam perkara kang den gampangno min ilmi sangka ilmune talibul ilm ila istikmalil ilmi temuka ambil sempurna ning ilmu alladzi kang huwa kang utai alladzi istikmalul ilmi iku asyraful ulumi luweh mulya-mulyane pira-pira ilmu wa huwa ta asyraful ulum iku ilmu akhirah ilmu akhirah. Jadi ketika berangkat dari ya akhlakul banin akhlakul banat ini wasoya terus fikih ngoten mangke secara bertahap setelah bertahap terus klimaknya itu ya kepada ilmu yang paling agung yaitu ilmu akhirah. Ini ngersakaken sapa ingsun ing ilmu yang paling mulia yaitu ilmu akhirat iki sing tak karepno kismail muamalati wal mukasyafah ing dumduman lurune ilmu muamalah lan ilmu mukasyafah. Baghayatul muamalati maka utai katoke ilmu muamalah iku al mukasyafatu mukasyafah wa ghayatul mukasyafati utawi katoke ilmu mukasyafah iku ma'rifatullahi ta'ala ngawruhi yani kenal Gusti Allah ta'ala halim luhur sapa Gusti Allah. Karena itu tengene kitab-kitab enggak diterangkan tentang ilmu mukasyafah nggih. Karena ilmu mukasyafah ini akan ditemukan sendiri kalau kita itu betul-betul konsekuen mengamalkan ilmu mukasyafah. Mukasyafah ini ilmu nih aslim sumas takim nih istiqomah. Kalau anda istiqomah anda akan dikaruniai oleh Allah ilma malam ya'lam dan ilma malam ya'lam ilmu yang belum kamu ketahui dan nanti akan datang sendiri yaitulah ilmu mukasyafah. Sing orang-orang Wahabi sangat benci dengan ilmu mukasyafah. Apa enggak ada ilmu mukasyafah, ilmu kabeh ku zahir. Sehingga dianggap mukasyafah itu khurafat dan sebagainya. Sampai mereka mencaci maki kitab Ihya karena dianggap khurafat. Nah, kalau seringkali kalau gambarakan tengene tiang-tiang memang ada ilmu yang nggak bisa ditulis tapi dirasakan. Nah, kalau memang anda terus menekuninya, sehingga sering kayak contoh nggih, wong Jawa Timur niku iso bedakno iki wong Jawa, iki wong Dura. Raine gak padha, masih padha gantengi, masih padha seragami, masih padha bisune umpamane iki ketara iki rai Jawa iki rai Dura iki ganteng Jawa iki ganteng Dura ketara lha padha eleke tambah ketara iki elek wong Dura karena itu apa. Nah bagi orang Jawa Tengah yang betul percaya iya tak bedane apa lha wis takon bedane apa kita nggak bisa ngomong wong teko perasaan itu teko perasaan. Karena kita sering bergaul dengan Madura dan Jawa. Jadi begitu ketemu wis ketok kira Dura kira Jawa. Kroso. Walaupun padha gantengi, walaupun padha gak ngomongi, walaupun seragam. Kroso. Di semono kalau orang istiqomah melaksanakan ilmu muamalah istiqomah, maka oleh Allah akan dianugerahi ilmu mukasyafah, dibuka oleh Allah.
Inggih. Dadi akhire apa sakopone niku dituntun kali Gusti Allah. Kuntu lisanahu alladzi yatakallamu bihi, kuntu sam'ahu allati tasma'u biha, kuntu, dan seterusnya. Semuanya dijaga oleh Allah, seakan-akan Allah yang menjadi mulutnya, yang menjadi tangannya, menjadi lisannya, menjadi telinganya, dan seterusnya. Sehingga wong nek dawuh niku titis. Walastu ani, lan ora ana sapa ingsun ani nggih iku ngersakno sapa ingsun bi kelawan ilmul mukasyafah al itiqada ing itiqad alladzi kang ya talaqafuhu kang nampani ing alladzi itiqad sapa al ami wong awam wirasatan kelawan marisi dimarisi keterangan teko gurune atau bagaimana au talakufan utawa nampani, ya nampani teko koncone to. Nggih. Wala tariqa tahriril kalam, lan ora ing dalane bagusaken ilmu kalam wal mujadalah lan mujadalah fi tahsinil kalami ing dalem maraksa guneman min murawaghatil khusumi saking pira-pira geluti pira-pira musuh perpadu kama kaya dening perkara huwa kang utawi mah ghayatul mutakallimi iku katoke wong kang ahli ilmu kalam baldalika balik utawi mengkono-mengkono ilmu mukasyafah na'u yakinin iku suci ning werna keyakinan wa kang utawi mengkono-mengkono na'u yakin wau samratu nurin iku buai nur nurul ilmi yaktifuhu kanu mibaaken ing nur sapa Allah taala fi qalbi abdin ing dalam ati ning kawula tahura kang bersih bil mujahadah sebab mujahadah bersih apa batinuhu batine si abdin bersih anil khabaiti saking pira-pira sifat-sifat Allah ning ati. Nggih. Saking pira-pira sifat Allah ning ati. Hatta yantahiya sehingga tumeka sapa si wong nggih ila rutbati imani Abi Bakar tumeka derajat imani Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Alladzi kang lawujina kang lamun ditimbang apa alladzi imani Abu Bakar bi imanil alamina lawan imane wong alam kabeh la rajah maka yakti unju yang menang apa imane Abu Bakar kama syahidalahu kaya oleh nekseni lahu karena Abu Bakar bihi kelawan iman yang imannya itu unju cara dibandingno karo imane wong saalam donya sik menangan imane Abu Bakar sehingga ulama mengatakan dialah orang yang terbaik setelah para anbiya dan rusul. Nekseni teng niku wau sapa Sayyidul Bashar sapa bendarane para menungso sallallahu alaihi wasallam. Ini kayaknya yang dikersakaken Imam Ghazali faham kula niki ini bukan kok ilmu mukasyafah wong sing lek omong pinter nggih bisa mengalahkan diplomasi terhadap lawan-lawan bicaranya karena mereka menguasai ilmu mantek, menguasai ilmu kalam. Ndak itu yang kami maksud. Yang kami maksud mukasyafah di sini adalah keyakinan, kemantapan hati yang mana itu adalah buahnya nur minallah yang diletakkan di hatinya seseorang tersebut. Begitu pikantuk nurul ilmi wau yang diberikan oleh Allah ke hatinya orang itu, dan tentu hati orang ini bukan hati sembarangan, hati sing bersih sangka khabais, hati sing bersih sangka penyakite hati. Oleh bersihno penyakite hati ya dengan mujahadah, artinya ya dengan
konsekuen melaksanakan ilmu muamalah. Ngeterapno temen ilmu muamalah. Aslim summa istaqim, kul aslamtu summa istaqim. Nah, ketika seseorang seperti itu, maka kalau dia itu debat itu menangan, mau dituntun karo malaikat dawuhan, tidak dengan ilmu mantek, tapi debat menang dituntun karo malaikat. Dawuhan yo mengena di hatinya yang didhawuhi, mengena dirinya didhawuhi. Ya sing menarik atas kula alhamdulillah kula sik menangi ya Hamid. Nggih tamu saono akeh ya Hamid niku dawuhan satu dawuhan itu seakan-akan orang-orang terjawab semuanya. Apa yang di batin mereka itu terjawab semuanya. Masya Allah. Ya pancen dawuhan ini gak dengan ilmu mantek, tapi melebihi ilmu mantek. Dawuhan yang muka dituntun kali malaikat. Kejadian lucu nih, nanti kalau terangkan kejadian Syekhona Khalil Bangkalan ya. Beliau gurunya Mbah Hasyim Asy'ari yang kondang keramatin. Ana wong sambat telu dijawabi padha ya bener kabeh nih. Sing siji sambat ora weteng kok urus-urus, sing siji mal polisi golek maling gak kecekel-kecekel kok urus-urus. Sing siji wong bangkrut kok urus-urus. Lek wong lara weteng urus-urus kan pantes. Muga wetenge kotor diurus-urus bersih waras wis lara wetenge. Lah polisi apa urusane golek maling karo urus-urus? Tiba ya bener bukan dengan ilmu mantek ini. Tapi karena nur yang diletakkan di hatinya Syekhona Khalil tidak ya bener. Urus-urus polisi ini ngurus. Ning kali. Tiba ini jejere ana wong greneng-greneng ngedusi sapi. Didelok, oh, sapi yang digolek ini kudu wae. Didusi teng jejere polisi ini karek nangkep mawon. Lah sing bangkrut niki nggih ngoten, tenggene kebone wong. Metu teko kebon ketemu karo jeep biyen cek zaman rondo biyen. Barang metu ketemu jeep ini cari sing numpak jeep, "Pak sampean iso Pak setor ning aku." Bohong. Seorang setor sakmene, seminggu setor sakmene. Targane sakmene sampean. Sampean sekarep golek rego piro? Iya wis sanggup. Ya akhirnya balik niku bangkrute sugih maneh. Anggapane wong sing numpak jeep dianggap wong sing di kebon pohong niku padahal kok ngampung teng kebone wong. Pak kebon pohong. Itu kan enggak pakai ilmu mantek ngenten iki to nggih. Tapi dengan nur yang ada di hatinya Syekhona Khalil, dan banyaklah orang-orang yang soleh niku oleh dawuhan niku titis, enggak hanya dawuhane tok lho, tindakannya itu juga titis. Nggih. Fama indi mongko ora ana munggo ingsun, mongko ora ana iku munggo ingsun apa annama satune perkara ya takidu kane kotaken ing mas apa al-ami wong awam wa yuraddi burang runtuttaken ing mas apa al-mutakallimu sapa ulama ahli ilmu kalam. Sekali lagi ilmu kalam ini termasuk ilmu sing kula macani nggih, ilmu yang nyaris sirna. Sajane ilmu kalam itu merupakan disiplin ilmu sendiri yang terkait dengan akidah. Tapi sakmaki mboten enten pelajaran ilmu kalam mboten enten. Kalau ilmu mantek ada, tapi kalau ilmu kalam nggak ada, karena sudah campur dengan tauhid. Lihat yang sing faham ilmu kalam niku berpendapat bahwa kitab niku Jawharatul Tauhid itu nademan Jawharatul Tauhid itu pelajaran tauhid nademan yang paling syarat, paling penuh dengan teori-teori ilmu kalam. Sampai enten Kiai Sedan ngarani
Apa ya tauhid itu ilmu tauhid itu, ilmu kalam itu. Karena memang dalam menyampaikannya itu penuh dengan teori ilmu kalam, jaru tauhid. Ini wah bundi wong alladzi kang la yazidu kang ora nambahi apa ma alal ami ing atase wong awam ila fi sunatil kalam kejaba ing dalam agawe ilmu kalam wali ajlan krana arai kalam niki sumiatin arane apa sinatu penggaweane ami wa yang terkait dengan ilmu kalam nggih kenapa nggih mirip mantek lah, tapi bukan mantek. Kalaman ing diarani ing ilmu kalam. Wa kana lan ana apa kelakuan ya juju iku apes andu sangka ilmu kalam sapa Umar Sayyidina Umar wa Utsman wa Ali wa sairu sahabat lan sekarine para sahabat radhiyallahu taala anhum. Memang bukan kok apes, bukan kok karena goblok gak bisa mempelajari, memang belum ada ketika itu. Di zaman sahabat belum ada ilmu kalam, belum ada ilmu mantek. Ilmu-ilmu itu kan masuk ketika pemerintahan Islam itu menaklukkan Romawi, menaklukkan Yunani, kan sampai ke sana kan. Siprus itu dulu jajahan, mulai zaman Sayyidina Umar pun masuk peta negara Islam. Siprus, Yunani, Turki sing sak mangke kerebutan. Terus ceritane Kiai Maimun dulu ketika golongane penemu ilmu mantek itu ilmu logika atau ilmu kalam, golongane Aristoteles dan teman-temannya itu para filosof Yunani kuno. Nah niku ketika ditujukan kepada raja ketika itu, maka sang raja ini setelah membaca ini ilmu yang ditulis oleh para filosof zaman itu, Aristoteles dan teman-temannya, raja ini berpikir ilmu ini kalau diberikan kepada rakyat, kepada orang awam, mesti nantinya akan terjadi pemberontakan. Jadi akhirnya pun kali raja ini didelikno, dirampas, diteket tengi sore singgasana ini, dan nggak ada orang yang ngambil. Nah ketika Yunani ditaklukkan oleh Islam, akhirnya pun ditemukan itu buku itu, terus diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Ya mulai Harun Ar-Rasyid, apalagi zaman anaknya Al-Ma'mun itu paling semangat membahasa Arabkan ilmu-ilmu yang ditemukan dari negara-negara ajam yang ditulis oleh para filosof. Akhirnya muncul faham Mu'tazilah, faham Qadariyah, faham Jabariyah dan sebagainya. Itu muncul pada era-era itu, era setelah dunia Islam petanya melebar sampai ke daerah Yunani, daerah tempatnya dulu para filosof itu. Nah kalau dewi nggih maca ya filsafat yang ada sekarang ini diajarkan di IAIN. Itu kalau nanti mengajar sepindah, lo kok ngene modelnya. Jadi di mukadimahnya itu harus sebagai murid, sebagai mahasiswa itu harus semuanya apa yang kamu tahu itu jangan dipercaya kecuali dibuktikan dengan teori. Ngoten. Loh kalau semuanya itu nggak dipercayakan berarti terus ditarik kepada faham relativisme, kabeh dianggap relatif. Dan sekarang ada faham relativisme. Jadi akhirnya sampai imannya pun juga iman yang relatif lah, payah kata dia. Tadi orang kan jejelis gitu ya gitu. Ini Allah. Jadi para sahabat tidak kenal ini.
Tapi walaupun sahabat tidak kenal, mereka kalau debat nggak pernah kalah para sahabat. Mau dituntun karo malaikat ya debat. Radhiyallahu taala anhum. Hatta kana sehingga ono apa kelakuan yahduluhum iku munjuli ing para sahabat sapa Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar bisiri sebab perkara rahasia. Yani nurullah niku apa perkara rahasia. Alladzi kang ukira kang den tetepaken apa si alladzi sir fi sadri dalam dadane Sayyidina Abu Bakar. Karena itu Abu Bakar ketok gak cerdas tapi kadung ngetokno pendapati ngungkuli wong sing paling cerdas. Sampai Sayyidina Umar kagum ketika Umar para rada ngeyel kalau dia yang akan memberi nasihat kepada sahabat Ansor ketika Nabi itu rebutan kekuasaan itu jangan Ansor. Abu Bakar kan nyegah ojo sampean Umar sing ngomong, aku wae sing ngomong. Abu Umar kan asalnya mboten purun, kula mawon sing sanjang sing ngomong di depannya orang-orang Ansor. Kalau nggak ada konsep sing mesti mereka nerima dengan konsep saya. Abu Bakar tetap nyegah karena Abu Bakar takut Umar kan punya karakter keras nih, betul dawuhan keras. Akhirnya Umar kalah tua ngalah Sayyidina Umar. Pikir Umar sing kok gak genep wis aku sing genepi. Ternyata ketika Abu Bakar dakwah di depan para Ansor dengan dawuh yang halus, kalem, pelan-pelan. Semua yang dikonsep di hatinya Sayyidina Umar dikeluarkan semua sama Abu Bakar. Bahkan lebih ada tambahan yang Umar gak punya konsep, Abu Bakar mengeluarkan konsep itu. Jadi Umar terkagum-kagum, kok ya gak cerdas, kok gini pas cerdas ya Umar. Ya karena dituntun nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dituntun sama malaikat ya dakwahnya, bukan hanya dengan kecerdasannya dong. Itulah kelebihan daripada Abu Bakar daripada yang lain. Wal ajab utawi gawa iku miman saking wong yasma'u kang krungu sapa man mislah hadil aqwali ing sepadane iki la pira-pira qaul min sahibi syar'i sangka nabi kang anduweni syara shalawatullahi wassalamu alaihi tuma yasdari nuli napa niku ngremehno nuli nyepelekno sapa man ma ing perkara yasmau kang krungu sapa man ing ma sangka sahibi syar'i wa yani hadis ala wifqihi ing ngasih kecocokane ma wa yasamu lanyono sapa man annahu ing satune ma yasmau iku min tarahati sufiyah saking pira-pira guneman goro golongan tasawuf. Dadi lek ana wong ngene iki kan, ya ini kan Nabi dawuh sendiri bahwa ada ilmu itu ya karena istiqomahnya itu, maka katakan ya Nabi napa man amila bima ami alimah warsallahu ilma malam ya'lam. Itu ya ujung-ujungnya mukasyafah. Kok enggak percaya? Oh iku lak wong sufi ngene. Omong gorane wong sufi. Ya Wahabi nu sing ngoten niku. Wa anna dzalik lan satune mengkono-mengkono mazkur bahwa orang punya ilmu sing golek dawan niku titis. Ilmu yang itu merupakan nur yang dititipkan di hatinya orang itu oleh Allah, nurul ilmi. Nganggep niku ghairu makul, gak masuk akal. Jangan betul masuk akal. Dadi akhirnya gak percaya karo wali, gak ngandel karo keramat. Fayam bagi mengko sayukjo antat an napa niki antat taida apa yang to alon-alon sapa sira fi hadza ing dalem iki masalah fa inda maka ana ing sandingi maiki doyatan niat-niatno sapa sira rasal mal ing pokoknya bondo, yakni modal. Kamu jangan keburu-buru memvonis ini nggak masuk akal. Kalau kamu memvonis begitu, sia-sia kamu. Berarti kamu nggak ngandel karo hadis. Fakun maka ono sira harisan iku wong kang ngungseng ala ma'rifati dzalika sirri
ngerti ngawuri mengkono sir perkara rahasia yang kayak yang dititipkan di hatinya Sayyidina Abu Bakar al-khariji kang metu an bid'atil fuqaha sangka napa bondone para ulama fikih. Jadi ini ilmu sir ini di luar miliknya orang-orang fikih, di luar bondone dagangane fuqaha wal mutakalliminan para ahli ilmu kalam. Wala yarshuduka ilaihi lan ora nuduhaken ing sira ilahi marang sir. Hati sir yakni nurullah yang ada di hati. Ora nuduhaken illa hirsuka kejaba apa ngungsengi sira, kejaba apa ngungsengi sira fitolabi ing dalem golek. Dalam golek ya apa? Dalam golek nyani kalau ngungseng untuk memperoleh sir ini ya berarti kamu harus kul aslamtu tsumma istaqim. Ya kudu melok dawuh Kanjeng Nabi man amila bima alima warsallahu ilma malam ya'lam. Walau jumlah ngatasi kemlengani fa asraful ulumi mongko utawi luweh mulya-mulyane pira-pira ilmu wa ghayatu lan katoke ulum iku ma'rifatullah, ma'rifat Gusti Allah azza wa jalla. Wa huwa utawi ilmu sing yaitu ma'rifatullah baharon iku kaya segara la yudraku kang ora den temu apa muntaha ghaurihi katoke jerune segara. Itu ilmu yang tidak ada, enggak bisa diduga dalamnya. Bahkan mujizatnya Nabi yang itu adalah bagian daripada hal ayatullah menunjukkan keagungan Allah, itu pun juga enggak bisa didalami. Sini pun maksud ilmu balaghah ini kan tentang keindahan bahasa Arab termasuk bahasa Al-Quran. Balaghah Al-Quran itu kalau digali nggak ada habis-habisnya, terus no balaghah keindahan daripada Al-Quran itu. Tafsir sing cenderung teng balaghah ini kados tafsir Nasafi kali tafsir Zamakhsyari niku yang cenderung balaghah. Kalau lek tafsir Nasafi nanti ngaos kok. Ini guru kula tiang Mesir, Masya Allah, tiang Mesir tiangnya wuto tapi apal Quran, apal tafsir nerangno tafsir mulang Nasafi no. Masya Allah, luar biasa. Tunanetra. Kalau Syekh Muhammad dipun timbali kan mulang kepada kami. Nggih. Berarti nggak ada dalamnya ilmu balaghah, apalagi ilmu ma'rifatullah. Niku nopo punjer itu bagaikan laut yang nggak diketahui sampai sejauh mana dalam, karena saking dalamnya. Wa aqsa darajatil bashar utai kata-kata ke pira-pira derajat manungsa fihi ing dalam ilmu ma'rifatullah iku rutbatul anbiya'i, iku derajate para nabi, tumal auliya nuli para wali, tumal ladzina nuli wong akeh yalunahum kanyandingi sapa alladzina ing auliya, tentu dengan tingkatannya masing-masing. Wa qadruwiyah teman-teman diriwayataken apa anau setune kelakuan iku ru'ya dan tingali apa suratu hakimaini apa gambare wong kang wicaksana loro minal hukama ilmu takaddimin saking pira-pira wong kang ahli wicaksana ahli hikmah, yakni wa mayyutul hikmah laqad udah khairan kadar, yakni orang yang ngerti hikmah. Itu ilmu yang di luar fikih, melebihi fikih. Al-mutaqaddimina kang kuno-kuno fi masjidin dalam sucining masjid wa fi yadi ahadihima iku tetep ing dalam tangane salah sawijin hakimaini rik'atun utawi kertas utawi duluang. Fi iku tetep ing dalam kertas niki duluang niki tertulis in ahsanta kulla syai', in ahsanta lamun bagusi sapa sira kabeh
lamun agawe bagus sapa sira kabeh kullasain ing saben-saben suci-wici fala tadunnanna mongko aja nyono temen sapa sira annaka ing sedune sira ahsanta iku wis agawe bagus sapa sira syai'an ing suci-wici hatta ta'rifallah sehingga makrifat sapa sira ing Allah taala wa ta'lama lan ngerti sapa sira ngerti dalam arti menghayati temenanan annahu ing sedune Gusti Allah musabbibul asbabi iku zat kang nyebabake pira-pira sabab ini yang mewujudkan segala sarana wa mujidul asya'i lan kang mujudaken pira-pira suci-suci. Dadi lek awakmu ngrumasane wis apik kabeh, juga dalam bidang ilmu wis apik kabeh, wis menguasai segala ilmu, kamu jangan menganggap sudah berbuat bagus sama sekali, kecuali kalau kamu betul-betul masuk ke golongan orang-orang yang makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa fi yadil akhiri lan ing dalam tangane Al Hakim yang satunya sing sitoke enten tulisan kuntu ana sapa ingsun qabla an a'rifallaha ing dalam sadurunge yen to makrifat sapa ingsun Allah ing Gusti Allah taala asyrabu iku ngombe sapa ingsun wa adma'u lan ngelak sapa ingsun hatta idza araftuhu sanggo nalikane makrifat sapa ingsun ing Allah rawitu mongko seger sapa ingsun rawi sanggo rawi ayar wangi seger rawitu mongko seger sapa ingsun bila syurbin kelawan tanpa ngombe sadurunge makrifat kepada Allah sadurunge kenal kepada Allah aku ngombe terus tapi sik ngelak terus kurang terus. Nah ini bisa dalam arti ngombe yang temenan zahir atau ngombe dalam arti menyerap ilmu segala ilmu ternyata masih belum puas. Setelah makrifat kepada Allah maka dia merasa seger walaupun tanpa minum. Al-wadifatus sabi'ah wallahu a'lam bishawab. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una rabbana zidna ilma. Allahumma ya Allah arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa nabadil batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Allah ya Allah ya nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika kama nawwara arda bisyamsi wal qamar. Ya Rabb, Allahumma ya Allah ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidatana wa tilmizatina min ibadika sholihin wa ulamaikal amilin wa awliyaikal muqarrabin. Allahumma aftah alaina wa alaihim futuhal arifin. Rabbana yassir lana kulla asir min umuri dunya wal akhirah. Rabbana atmim lana bil khair. Allahumma tawil a'marana fi sihhatin wa afiyatin wa sa'adatin wa izzah warzuqna ta'ah wa amalan sholihan maqbulah. Allahumma rizqna husnal khuluq. Allahumma rizqna husnal khatimah. Allahumma ya Allah idfa'na al-bala wal waba wal fahsya wa zalazila wa zina wa riba wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khasah wa an sairi biladil muslimina amah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wastur awratina wa amir anina. Allahumma aminna fi durina wa aslih wulata umurina wa aslih wulata umurina wa aslih wulata umurina waj'alhum mimman khafaka wa taqaka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna wa aqbalna bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.